11 Juli lo. Dengeri lo. Dan udah turu kabeh. Maret. Iki sing ora Maret. Tawa kali gesing. Apa lo? Kabeh ne arep dipangan. Halo. Halo, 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 halo. Oke. Lelengi lo. Lelengi, ngerti aku bolo. Lelengi. Oke, ne. Lek. Ning lek ruang lek kerep ngono ya Pak Sambat. Wis seje wong karo ajeng iki. Lek Jawa kae. Komen-komen lo bolo. Ora gelem komen sama semua. Oh, ya terus semua cetok. Piye ning kono mangga? Nomor. Kuwi apa mar Prambanan piye? Prambanan? Iya, Prambanan. Oh, iki wong dolan ora entuk garapan wis cukup. Mbak kabeh ku pedet ngono. Orang yang ngene isu. Jalan ke masa kurung ke kabeh sokom peluayu bawa batu teh wis suwi ayo ini masa kurung ada liat apa yang so tengok no. Orangnya sih dilok ya neng. Digi pendengar ya kok ndak muncul nih. Halo, iki yo wong lagi. Halo, rene sing ndelok iki.